Pakro Patan. Kunjuk dumateng jengati kau sami kagung swara putri sesepuh dalah aji sepuh ingkang satuhudan kidur patan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggihan kalian kawula sakonco saking paguyuban seni Barong Singo Madu Jaya. Ingkang mijil saking laladan Jogja alias Jujuk saja monggone tangga dhewe kene ora sado-ado. Pangarsa kadang kula nem inggih menika Ki Yuda Adi Pratama. Wonten kaleng dalu menika hawinakani dening ingkang hamengku gati inggih menika Bapak Supario dalah Ibu Supatmiah. Kapure paring lelipur dumateng jengandika sami sekawit. Wonten ing kalodhangan dalu menika Bapak Supario dalah kala wangsa hanetepi darmane ngasepuh. Hambaga amisuda ingkang putra ingkang sesilih Risang Bagus Ahmad Mutoha ingkang sampun jinatukrama dening Dia Ayu Anti Mualim Matun ingkang sepindhah angka kalih ijun kangge slametan ingkang putra ingkang sesilih Risang Bagus Adi Soleh. Boten kata lemben, bagi kelahan panjenengan sami ingkang lenggah wonten mriki sami dari ada tunggu. Mugi-mugi risang temanten kekalih saketa dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah widunya wan akhirah. Ugi ditunggu temanten adik kula Adi Soleh, ugi dadi anak sing berbakti, kalian tiang sepuh kekalih lan agamipun. Boten kata lemben, wonten ing dalu punika Singo Madu Jaya makarya serang kalian Mustika. Video syuting ingkang wijil saking laladan Sukorejo Tunjungan. Ugi wonten HS Audio Rental Sound System ingkang wijil saking laladan Bogor Jojapa. Saderengipun para kanca paring lelipur dumateng jengandika sami mobil ing mangke tasih anggadhahi kirangan utawi kirang trep dumateng manah panjenengan sami kula pinangka dalang aturing para kanca seniman seniwati Singo Madu Jaya nyuwun sedhuwing samudra pangasami kemawantu wantu. Wonten mriki mboten badhe matur kathah nanging badhe nyusunaken dicara-dicara kemenika kalampahan kagem panglipur jengandika sami. Kagem panglipur mangke ingkang sepindhah kawula sakonco badhe atur lipur arupi tari barong sembahan. Sugeng dalu, sugeng mirsani kanthi mardika merdikaning penggalih panjenengan sami ngantos titi paripurnanipun adicara ing mangke. Kanthi asesanti jaya-jaya wijayanti lebering pangastuti nirkala lir ing sambi kala hangeluri budaya Jawa Singo Madu Jaya Hancaye Pawono. Yuk thank you.
Thank you.